Warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa dengan Putih channel YouTube Keluarga Mas Mana pemirsa. Sejana sih apa nukokno sarapan Jojo cuma 40 buka. Jadi ya santai-santai dhisik. Ayo. Ambil anguk-anguk bocah sing merconan mang pemirsa wis balik. Dar ae gregeten aku. Ayo nek iso yo ngene iki pemirsa. Kabrut tok. Ayo, Tek. Ayo, Tek. Daripada aku ngenteni alung tak makum lah ban ndapem kegiatane. Mulai seret iki misalnya. Oh iya, tokenku entek payah ngisi, cuma ya mene yo urung buka iki. Sing cedak karo kartuan ki yo mok Alfamart. Ku lali. Tokenku karek sithik pemirsa. Jojo nek oke Mas. Jojo nek iso tak tukokno nek aku poso pemirsa. Dadi awan iki tak masakno. Ya kuwi lah sayur Jojo ya kuwi ae. Kadang memang ora tak lebokno konten karena ya ben pemirsa iki ora bosen soalnya Jojo iki masak ya iku ae. Ki ana wit rubah gara-gara uang angin misalnya dek ini 2 hari yang lalu tak dono pemirsa sik. Kok wite rubah pemirsa. Terus menteung ape rubah. Ilah anu wite rubah pemirsa. Witnya rubah. Penginane Peri karo David dolar ini kecak ngene. Wite rubah, guys. Oh. Untungnya menteonge parake ngetan. Pamo menteonge gak ngetan. Ngulon ngrubah ya Mas, cuma ya kene gak kuwi diwit ngarep kuwi pemirsa. Iki wis diijiri nggone Mbah iki. Mbah Latif. Oh. Didosi pemirsa. Kono iki omah tok pemirsa. Tuh. Kono iki omah tok nguriku. Cuma jerak rada ado. Rada ado. Ke omah tercinta ketok. Aku nek mlaku gak tau ado-ado soalnya ana bojol nang omah. Kok udah tak masakno. Aku jane iki isih ngiglek isih watok kadang kala mangan isih balik pemirsa. Aduh. Winginane malah Jojo kena serangga, kena opo lah, mbok serangga opo. Karena ambek bocah nangis tak reweng yo. Pokoknya dokternya muni opo, dokternya wong halus cah yo. Aku iki krungu diagnosane. Iki pokoke anu Mbak tak kasih obat alergi ya Dok, aku yo ngono tok. Lah terus piye? Isuk jam piro yo iki? Iki dek bengi udan setengah wengi pemirsa. Pasti banjir. Kadang kala ya Mbak Isma dolan ambek Tanda Deni takok Mbak Isma kadang takok ngene iki banjir Mbak ya banjir aku ya ngono. Kowe winginane tak tarsiki wis mulai tukul neh. Saka Mas Antok dhewe gak gelem
apa pemirsa gak gelem kayak pas suket ya aku gak iso maksa kuwi hak Mas Anto soalnya sing duwe hak atas omah iki kan yo Mas Anto, aku cuma wakile pemirsa. Wonge ora gelem akeh kok ya ono sih beberapa pemirsa sing manis saran ya Mas Anto nek gak gelem ya pemirsa ya saya minta maaf. Aku gak duwe hak untuk memaksa Mas Anto soalnya sing punya hak wewenang secara penuh atas ibaratnya omah iki Mas Anto yo. Tolong pemirsa dimengerti yo. Kecuali Mas Anto setuju wis tak semprotikan biyen mula iki lho ono perkutut pemirsa. Di mana perkutut? Kalau perkutut liar kuwi cara menara Mbah Paidi tangga kunjepan kono dijupuk wong senenge Mbah. Ono perkutut liar. Kira perkutut pemirsa. Kancane mbak kaki walah kancaku gak trimo aki sangat aki mulai dari ayam perkutut liar. Ya. Kadang bajing sing entakno gedang. Nah, entakno pisang. Akeh pemirsa. Mun tak anguk wis gak ono bocah, paling wis mulai budal sekolah kan aku pas ketika aku ngonten iki kan isek bocah jak do sekolah pemirsa. Urung libur cuti lebaran kan urung. Perkutute golek mangan. Kita zoom pemirsa, ben pemirsa roh lho. Ki aku tak ya mbek metu golek ngisi token pemirsa. Token kuntek. Token kok sak mining kok jeglek ora ndan tak iseni. Arek piro kuwi? Wis gak ono diskon pemirsa tadi kembali ke asale. Tas pemirsa. Sing token. Dene engko nek awan sithik ku terus udan. Dene iki ngono. Soalnya aku yang mau berdua untuk Jojo. Soalnya tadi malam ya tengah wengi itu udan deres pemirsa. Dan deres. Aku cari watukku ya. Wis ditukokno Mas Anto batuk hitam. Kurang mari-mari. Padahal aku wis stop es lho pemirsa. Mbah piye. Aku nek ora bener-bener fit tenanane gak wani poso pemirsa. Kan yo misal yo nek wis lewat Ramadan kan iso disahur. Masalah ngene aku lara. Mas Anto merantau pemirsa. Kan aku yo aduh saka keluarga merah ya pemirsa. Aduh ki wetengen bener kan nang kontene ndek sing wis ndelok kontene Mbak Deni ya. Bener Mbak, masih kon mulan nek sampe blebblek lara wis iso apa-apa Mbak. Yos, ngono kok bangsa pokoknya sepenting iki. Jaga kesehatan. Cuacane ngene yo winginane yo ana bencana banjir bareng muga-muga wis gak ana bencana meneh mesakno pemirsa. Yo ana korban ya aku iso ku yo ndongakno muga-muga wis ndang terselesaikan masalahnya. Wong sing banjir sederhana kaya nang Kalenan ngarep apa kidul omah kuwi aku wedi pemirsa. Soale yo jarak omah Kapuan iki karo Kaligawan Bengawan Solo ki yo rada cedhak. Jipang sedulur rono tok iki lho 15 menit wis tekan Kaligawan. Aku yo wedi kadang pemirsa. Tapi ya tetep nek ana apa-apa aku tetep mlayu nang merah. Nek sampai ada sesuatu hal kan rada ado jangkauane. Pemirsa tak tutup dulu aku tak ndang ngisi token kok nek salah nulit
gak kena ya. Muga ya Alfa wis buka. Terima kasih nonton kontenku ya, kontenku yang ini iki pemirsa. Aku nek cedak-cedak iki jujur sik turu bahar saya sana nguri aku anu titip sedih loh. Wes, terima kasih. Selamat menjalankan ibadah puasa. Bagi yang menjalankan tetap semangat untuk hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.